Ken TWO. Sarengan yang senada campur sari katuraken maliki katur eyang kakung eyang putri sedayanipun ing berkahi pargian siang punika muring samangke purwa madya temuking wasana tansah manggih kawilujengan. Bocah gunung tekenget dunungku ora usah kathik nganggo bingung yen to pancen tresno bakal kelakon pepisahan karo aku muga aja nganti gawe Bapak Ibu yang sampun kepareng pikantuk sasmita saking Juru Amung Sugata. Sampun kepareng lumebet wonten ing sasana buga. Kepareng dhahar kempul bujana cihna tresna supeket anggenipun kekadangan. Sumangga ngresepi kanthi mardika kadhiraken baraya hamegati saking papan sanes. Sinambi nglaras tembang-tembang sarangan Neas nada campur sari. Nadyan aku bocah gunung tepenget dunungku ora usah kathik
Sapa, Dik? Pon rawuh. Oh, Kiai Beki karo piring iki to. Ora lah kae sing lenggo awar penyanyi kuwi bintang tamu kok Oh. ngendi kuwi, Mas? Kuwi bintang tamu. Bintang Alhamdulillah pon rawuh ya, Mas. Pancen sik ditenteni iki kok, Dik. Oh kuwi. Wong mergane ngapa ora? Mergane? Sing nggo dhuwit kono kok ya. Oh lah ya kuwi CEO-ne kok ya, Mas. Sing ditenteni kono. Kuwi CEO yang menyamar CEO kuwi. yang menyamar Kiki. Kuwi pusakane Giok Kaisar ya. Ayo giok batu hijau. Wah, batu hijau. Batu hijau. Batu hijau sik dienggo Pak Ari iki lho. Endi? Wih, Oh batu iya. hijau. Giok Kaisar ya kuwi. Alhamdulillah nggere ditunggoni juragan iki Lah, lah. ayem lho. Pindane wareg kang tanpa madang. Ha iya. Ngono kuwi. Wong ya ket mau ya urung madang blas kok ya aku. Jenengan dong madang. Urung napa wis kowe. Lah apa saka omah ki ya ora sarapan sik kok kepiye. Wong yo aku ki saiki poso lho, Dik. Jumat Kliwon lho iki. Jumat berkah. Berkah. Iku piye poso. Dilanjut nggih Mas Poso kok niki. tek kopi loro iki. Oh iya, padune ngomah rene apa-apa to. Lho omonganmu kok bener. Lanjut nggih. Ya, mangga. Apa kowe ra kelingan tenan Oh ya. ngomahku ono latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Matur suwun sampun.